Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umurid dunya wadin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Dumateng toyo pamirsa kakung sumawono putri ingkang kawula hormati, langkung rumiyin sumangga kita tansah ngunjaken raos syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene kita saged pinanggihan makempal wonten acara menika kanthi mboten wonten halangan setunggal punapa. Kawula nderek nepangaken menika kawula sak rombongan paguyuban seni kuda kepang saking tlatah Blitar Kecamatan Madukara ingkang dipun pimpin dening Bapak Baryanto kalian Bapak Nur Wahyono. Sederengipun tari ingkang pungkasan neko kawiwitan kawula atas nama rombongan ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Kebutuh saha dumateng panitia penyelenggara lan umumipun dumateng sedaya masyarakat Kebutuh dhuwur ingkang sampun duka paring kesempatan dumateng kawula sarumbungan kangge ngawontenaken pagelaran seni kuda kepang menika nderek ngrameni enten acara menika. Mugi-mugi kemawon pagelaran samangke sageda paring panglipur dumateng sedaya masyarakat wonten ing Kebutuh dhuwur mriki. Dene kaping kalihipun mbok bilih kawula sak kanca anggenipun nderek gegladen wonten ing Kebutuh dhuwur mriki kathah kekiranganipun kathah klenta-klentunipun kawula sarombongan nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dene kaping tigonipun kadherengipun nika tari pamungkas nggih menika kangge ngrasakaken janturan mangkinipun mbok bilih enten pamirsa ingkang badhe nderek mendem nggih kawula nyuwun dipun jagi keamananipun nggih kula nyuwun dipun jagi piyambak-piyambak ingkang dampingi supados mangke supados lumampah kanthi aman lancar mboten wonten alangan satunggal punapa. Kados kirang prayugi menawi kawula kathah anggenipun matur awit menika wekdalipun sampun tungkap sonten kawula akhire kemawon billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paman
iki arep ana bebaya. Bebaya apa kuwi, Pati? Kuwi arep ana kewan kang ora umum gedhe rupane. Kewan apa kuwi? Kewan kuwi jenenge gajah Singaparong. Arep apa kewan kuwi rene? Aku ora ngerti kewan kuwi arep ngopo rene. Jajal undang ana kon metu rene teh. Jajal ngopo dendengno wae man. Ya wis, dendengno. Gajah Singaparong, arep ngopo kowe rene? Aku arep ngobrak abrik barisan jaran kepang. Lah salah apa barisan jaran kepang? Ora ono salah, nanging iki gawe kisruhe negaraku. Ora kena kaya kowe Gajah Singaparong. Kena wae. Nek pancene awakmu wis atos tenan Gajah Singaparong, lawan ora barisanku. Yeah.